Terima kasih banyak Mbak ya. Prigel, Mbak Mega, Mbak Tia, Mbak Tika, kali Mbak Sopo, Mbak Raras. Mbak Raras. Apa mau milih, sampean milih sing ndi, Mas? Lah mumpung ning kene to. Iki Terima kasih Mas Akbar. kita kapan toh satu panggung? Sik suwi. Dik suwi. Kanu lho, golekno job Kalimantan neh lho. Kowe sing ngenyangi Mas Badar lho kowe. Tempuk aku. Salahmu ra iso. Salahmu dadi dalang ki aja kelarisan ngono. Ya. Mas Akbar. Terima kasih banyak ya atas waktunya. Ngapunten aku lan kanca-kanca ganggu sampean. Mboten ganggu, malah seneng, malah bombong, malah bunga. Ya. Terima kasih ya. Terima kasih banyak Mbak ya. Prigel, Mbak Mega, Mbak Tia, Mbak Tika, kali Mbak Sopo, Mbak Raras. Mbak Raras. Apa mau milih, sampean milih sing ndi, Mas? Lah mumpung ning kene to. Iki milih maksudnya gue tambahan sinden Asta Brata atau milih sebagai konteksnya apa? Tergantung penampamu. Yo tambahan sinden toh. Tambahan sinden. Nah, aku tetap setia ning Mbak Prigel aku. Loh, aku gak termasuk, aku sing tekon iki lho. Ogah aku dadi grupmu. Bro. Males aku dadi grupmu. Masuk kabeh, Mbak. Masuk kabeh ya. Sok ben kabeh. dijak kabeh ya, Mas. Ayo no. Sak grup ngene ya, Mas ya. Yo sak grup anjar pening musik karo Asta Brata sok ning Kalimantan. Oh ya, amin, Golek amin. ning donatur sik. Ya, oke. Ya. Terima kasih. Moga-moga masyarakat Karangsemi sehat selalu. Amin. Selalu terhibur ya, Mas. Amin. Moga-moga ndang enek pagelaran wayang neh dalange Mas Badar. Mas Akbar. Ya. Wes, terima kasih banyak. Sehat selalu. Aku nyuwun pamit karo kanca-kanca ya, Mas. Nyuwun ngapunten. Aja nesu to sayang. Tak cium lo kamu. Wah. Enek dalang gampang nesu sesuk setruk. Oh, ora sing gatok sering jogging kok. Ya. Matur nuwun. Anu Dek Barak matur nuwun nggih. Iya. Apa aku caca mulai montoran ini gajahnya siji-siji. Itu mangsa itu. Iya, makasih. Sedang mantuk, sedang leren. Mangsaku. Iya. Oh iya, sian. Nuwun, diteruske no. Ngaturake pamundutan yang belum dipinangkani. Oh ngono ya, Mak. Sik menyelam sambil minum air, maca-maca. Oh ya, nyimak Mas Dalang Waris Sugiono Surabaya. Oh ngono, ana meneh. Mas, kula nyuwun dadi ati saking Pak Agus, Ketua Sarujuk Balikpapan. Lah iki lho, iki Balikpapan iki. Sugeng dalu Mas Dan iki saking Jabrik badhe nyuwun kutut manggung. Iya. Bu Kades request ninggal katresnan sampun katur. Mas Akbar, terus saking FMA ngaturaken panuwun menika saking Pak Lasiman. Geniki podang kuning. Iya. Wis sementara kuwi wae. Ya ditutupne ya, Nok. Ana bir kita Ayu Stiani. Ayo ngadeka coba kaya ngapa Mbak Bir? Seperti ya. Ayu Setiani. Selamat malam Pak Dalang. Luar biasa.
penontonnya bagaimana menurut Anda, Mbak? Penontonnya banyak. Sing tak pertanyakan nih sampean nih lho, Pak. Piye perasaanmu melihat sindan sing cantik-cantik kayak ngono jatuh cinta apa ora, Pak? Ngene lho. Apa, Pak? Wong lanang ndelok wong wedok ayu kesengsem itu sudah lumrah karena itu fitrah wong lanang. Ya. Tetapi kari piye carane ngempet hardaning hawa nafsu. Berarti ki mang sindan-sindan cantik-cantik ki mang sampean mang gak enek sing tertarik hatinya ngoten. Yo tertarik, tapi kan iso ngempet iman dan takwa. Eleh ngapusi. Biasane dalangi bojone akeh lho, Pak. Nggih to, Pak Bu nggih. Saiki pacarmu wis akeh lho, Pak. Astagfirullahaladzim. Pus ya. Ya nembang. Nggih, enten pamundutan Pak Dalang. Minangkani diwalik slindro, ben ganti suasana. Podang kuning. Aduh, aku dudu ratune lho, Pak. Lah kae wis gubuk asmara ratune. Kan ratune gubuk asmara terus mampir goleki podang kuning. Iya. Anu, bawanya sinom aja ya, Pak. Oh gitu, oke. Biar tidak sama ngono lho, Pak. Benar. Ben gak wadah. Poh, yo. Dibawa dhisik Mbak Bir. Apa, Mas? Apa, Mas? Aja. Lah kok enek mak senting ndaan ngono aku ya pikir apa. Ya. Ini namanya sinom Grendel, Pak. grandel. Grendel rokok. Terus Hak gawe ruciting gale terus wingi pas nderekne Astabrata ana ing Laladan ndi ke pentas terakhir nika? Jatisrani, Pak. Jatisari. Aku salah terus Jatisari kae dimatke kanca-kanca kok redok suntrut guayane ke jare nedeng anu sakit. Nggih, nembe boten sehat, Pak. Sakniki pun sehat toh tapi? Ya, belum, tapi kalau di atas panggung itu harus disehat-sehatke, Pak. Profesional. Ya luar biasa. Terus? Tertentu tak turuti. Ibarat wong numpak perahu. Iki jenenge cengkok. Cengkoke tak olah apa meneh sampean to, Pak. Malutit. Maksudnya iki ngolah ning dhuwur panggung arep ben piye panggunge urip. Iya. Wis dak wani aku. Yo terus. Nyapa kok gak wani, Pak? Ada yang cemburu toh, Pak? Boten. Maksudnya itu kita itu ya harus
Terus Tak kira nek aja yang dijaga. enggak, ya semua itu ya. Terus Lu mampah tanpa welah yuk. ning madyane jala nidi Telaske, Mbak Bir. temah gunjing anggen jonging pagulingan. Mula wingi sakit wingi bar gara-gara anu to sampean mandhap riyen. Iya. Iki kok aja lho. Mboten. Tetep nganti tancep kayon. Heeh. Iya. Dilanggamne riyen. Heeh, ben suasanane ngendhek meneh. Ayo. Mangga buka celuk Mbak Bir. Heeh. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Luyuran kanggo isin tak sayang. Ora krasa Obakno Mbak